Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Wong urip nek kaya aku iki masalah sing darane urip mampu ya cukup. Iki sing darane urip bahagia. Mulane sing darane wong urip gak perlu geger, gak perlu atik ngrasani tangga kono kene gak perlu. Sing penting ngatur rumah tangga dhewe. Sebab iki kabeh ana paribasan kok. Aja sok nyapone latare wong liya, nek latarmu sik rusuh, mulane nek didandani omahe dhewe. Pemane ndelok bojoku iki masalah wis ta lah, temen kok sing darane wong wedok nurut ya bojoku iki mang. Dik. Apa? Ya ta? Ngomong apa sampean iki? Ngomong Jawa, Dik. Nek ngarep gremang-gremeng dhewe iki lho ngomong apa? Ngrasani sapa? Yo gak ngrasani tangga, gak ngrasani wong liya, yo ngrasani peno barek aku ngono lho. Apa sih rumah tanggane dhewe iki lho apa? Iki sing darane rumah tangga harmonis. Lah iya. Stabilisasi. Iso ngomong stabilisasi. Lah iya, sing darane urip langgeng peno barek aku iki. Kabeh tangga-tangga ki ngrasani jarene rumah tanggaku karo sampean ki wis tentrem. Iya. Ancene lah kurang apa anak wis nurut. Cuma ana kekeliruan siji. Apa sih? Kon gak rumangsa kon. Apa kliruku ku lho? Mulane ayo padha ngemong pikiran dhewe. Peno ya tak mong aku ya omongen. Lah iya apa? Engko ate tak tuturi peno kok kuwatir muring-muring, gak tak tuturi ku ya apa peno iku. Aku lah bojo sampean lah timbang akune dituturi wong liya lah entuk sampean tuturi apa kliruku apa? Iya, kon bojoku sapa ngaran gendak aku. Ngawur ae kon niku. Lah iya kliruku apa? Wingi aku lak ngomong ta. Ketiga Dik panas-panas. Aku gekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecelno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e. Pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono gak jijik aku niku. Teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten nggone cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gawekno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jaluk. Lah kon wingi sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kon cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kek sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oleh aku mangan sampe ketutno yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon niku. Oh, arek kok. Tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedang nek gak anget mo, sego nek gak anget mo, masa sih aku ki sore njuk masak terus e, Pak. Lho ya ya mestine ngono sih. Tambah tuwa untu tambah goyang. Tambah tuwa untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Delok empuk-empuk. Tapi omongmu nek kadang-kadang prikik omongmu kok kadang-kadang. Offside omongmu kadang-kadang. Mulai. Dengkek uang lho, mesti-mesti kok bantahan. Oh, didengkek uang. Hei, aja arek ngomong soal ngono. Sing penting ayo ditata anakmu iki. Lah ancene, anak wis sakmono gedene kok wong tuane bantahan ae iki lho. Umure gak sepiro tapi wis poel anakmu iki. Kalah untu. Lah iya. Pak sampean kandhani, Pak arek lanang kok mari ngene goceng arek wedok ngalor ngidul. Lah iya kelutusan. Sekolah wis gak nutuk, liyane keluyuran. Nek anak dirasani wong ku ya lara atiku, Pak. Aku ya ngono, aku ya isis. Isin aku ngono. Lah iya, lha becik sampean sing kandhani. Lah iya, ati anak-anak lanang. Lah anak lanang ki tanggungane wong tuwa lanang kono. Bener omongi wong tuwa, anak lanang ombo jangkae, siji bare anak wedok. Anak wedok dawa rambutnya cekak pikire. Lah arek wedok ngerti iso bantu wong tuwa lemes. Tapi munawar enggak, liyane ureh-ureh liyane boros sitok ae. Mule nggawa arek wedok, kewer-kewer. Iya. Mboten, Cak. Mboten, Cak. Kula. Kula, Cak. Irung ilang dinane iki kok. Kokro kowe. Wong tuwa lho kok ya ngancam ngono sih. Menit tuku ragi 2 kilo. Kayak apa? Ayo diragi untune. Gak, Mak. Bapak iki panjenengane tak pikir nyene tambah tuwa. Yang ngrumangsani nek duwe anak Joko. Lah iya. Saking anak sing gak ngrumangsani nek duwe wong tuwa. Lho gak ngono, maksude bapak iku perubahan iku akeh. Apa sih? Gak ngono, suwe-suwe ambek peno iku tambah pencilaan ngene ya apa. Pancene bojo kok. Bojo rene. Lah kudu sing rukun lho. Wingi ana mburi ana nek pawon tarane rujakan mangan nek gak peno lotek ya gak gelem. Gak ngono aku iki bayi aku iki. Pancene ngono, bapakmu ngono pancene tambah tuwek tambah cerewet. Rupamu kok cebok. Kon ngono niru sapa kon niru makmu ya enggak niru aku ya enggak. Ben niru Hansip sebelah iku bae kon. Ya apa kon? Iki lho anak sampean apa anak hansip? Anake dhewe diturun-turun hansip lho. Wah, arek kok tuturane wis kon iku apa kon iku. Gak ngilu kok combo lho bapak. Nyacat anake berarti ya padha karo nyacat wong tuane. Lah apa aku? Lah terus peneng iki lho wong koyo sumbune kompor ngono lho meneng. Ngene iki, ngene iki. Omonge. Tuturana. Pokoke ya, saiki kon kudu nurut bapak. Detik iki, jam iki, hari ini, hari kiamat. Kon kudu nurut aku. Nek iso bantu nyambut gawe ta apa ngono. Nek omah sing tentrem. Lho, wis gak kurang-kurang, Pak. Peno winginane dandani kombong. Iya. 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 Engko tak ewangi ya. Tangga kalau alok. Munawar kok kurang ajar sih mbek bapak. Iya, sawangane ya. Wong bapakne dandani kombong kok nyrawun-nyrawur melok. Kok lancang. Ngalah aku. Iya, ya ngono, ya ngono. Masih peno ya ngono. Iya, iya, iya. Dandani pager. Iya, iya, Tangga roh. Iya. Ku Munawar pinter gak ngewangi bapakne, roh sila-sila. Iya, iya, iya. Iku gak pinter. Iku anak metel arane. Oh, bedes iku. Rupamu koyo rangutan kon iku. Wah niku yo apa? Oh, aku remet niku. Wah, arek potoke kok cacing anil ngene adakno. Gak ngono, kapan maneh wong wis samene gedene bantu wong tuwa lho kapan maneh. Angger bapakne nyambut gawe kok ditinggal klutusan arek wedok sing direntengi. Gak mblenger ta? Sakjane yo isin lho Mak aku iki, Mak. Wong isin gak ngono war, wong isin iku war. Maksudku iki tak pancing. Waduh dipancing. Lho gak ngono. Ya apa ya? Ya apa perbuatanku isih bapak iki iso nilai apa gak? Ngono lho, Mak. Nek peno aku wis nyandak wis ngerti. Isi hati sampean ku cocok. Iya. Nyawiji manunggal karo isi hatiku. Oh. Ancen anakku, Pak, mesti yo ngalem aku. Mbuh atine bapak ambek wekku iku wekku iki urip, wek bapak iki mati. Iya. Omong arek ta belakang karo-karuan omong arek kacano. Sing enggak sing kono omong lha gendeng takon iku. Maksud iki beda ngono lho. Mulane pisan iki kok dadi anakku, menisuk leren wis. Dadi anakku. Menisuk koncoan biasa wis. Saiki dadi anakku, menisuk leren dadi anakku kon, koncoan biasa ngono. Apa pokoke peno kei surat keterangan gak apa-apa. Keterangan apa dengkulmu anjlok ngono? Sapa? Lho. Sapa iki? Ya biasa. Lho ngene ya. Ya ngene ya. Bakal yu peno. Oh, arek kok. Monggo. Nggih, nyuwun nggih. Angger mule mesti nggo arek dewok. Arek brewok. Ndek bojo lah biasa. Aduh arek kono plaktok lah. Arek wedok. Iki ngomong sing tepak ta. Tapi gopo delok Munawar lho gopo. Lah anak wani lho ya ngono iku. Iki sapa iki? Kenalno iki, Mak. Lah, iki bapak. Aku romone, Nak. Oh, nggih. Romo obong. Kenalno, Nak. Aku makne Munawar. Nggih, kula Tini. Oh iya. Aku bapakne, Nak ya. Nggih. Kono cek tunggu kene. Waduh kemedhek. Ya apa sido ta? Lho, ya apa ya? Jelas jadi. Sido ya apa sih arek cek ngeteki sawangane rek. Lho. Kon sing ngomong aku rada ya apa ngene ya. Ngono ta? Wis suwe nak kon kenal mbek Sampun anakku nang. Lah nggih kula niki nggih ana apa jenenge wong wedok, Pak kula niki nggih isin mosok digori-wari witok mawon. Nah, tapi kon iso gak nuntut apa-apa kon. Nuntut to kon. Ayo apa kesanggupane masmu ya apa? Gak ngono. Ya sanjange ajeng dilamar lah kok mbon dilamar-lamar. Lah iki apa jange tak tukokno cincin ayo. Wis wis pamit ana bapak wis wis wis. Nyanti kok cak nyanti Pak. Duwike ndi duwike? Wis nang toko wis ta lah iki. Gak diladeni mangan dhisik ta. Nang toko Mas liwat tok ngono Pak. Oh liwat tok ya kan iku. Ah maksud ya tuku. Ya tukokno ali-ali ta opo lak ngono. Ya ngono. apa ge tanda mata. Iya iya iya. Ayo ayo. Iya ayo. Sampeyan nggih Bu. Iya iya nak iya nak. Arek iya manis arek iya ya. Meludung sih. Lah iya potongane 55 potongane manis ya. Moan. Lho, duwe. Sopo Pak niku? Pak Jamilin, Mas. Lho. Rupane koyo suarane beset. Hak, Man. Oh, niku yo apa kon lele. Nek keponakan siji kok gak tau muncul lah perpisan kon niku yo apa kon niku. Nyambut gawe kanggo njangkepi urip, Man. Iya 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 iya. Ya apa kabare? Waras lho, ya apa sebalik awakmu? Ya soalnya pendonga peno bek ya waras. Pamane gak loro-loro nae. Lah apa loro? Oh, paman gak apa-apa seger buger. Gak ngono tak delok kok ono sing abuh. Apane sing abuh? Ngene iki. Mulai kon, kepethuk mulai kon. Kata pethuk man guyon man. Guyon-guyon wong gerang kon abu-abu lho. Kon mulai nyitak kon. Iya. Mulai nyitak ngono lagi. Gak aku eling bapak, lak dulur peno. Lah iya, wis ngerti ngono. Rupane ku padha cuma ya kok ganteng bapak karo. Ya kacek cilik ae mirip ngono kacek cilik ngono ae. Dadi awak dhewe wong dulur ya omane. Iki ngene nomor 1 aku ki sambang karo peno ya sebulan lak padha warase. Iya iya iya. Nomor 2 aku ono perlune. Oh, ngono ta? Heeh. Lah mulane kok perlu apa? Enggak tau sambang mrene. Iya wong jenenge bolo. Heh? Lang bolo ate gak ya apa enggak? Gak boleh. Mulane bolo-boloan ngono. Lah lak termasuk keluarga aku. Wis kan bolo wis famili ngono dulur ngono lha bolo-boloan. Cara cara arek-arek kono iku bolo ngono. Lah mulane kon rene iki mang aku digetun kon. Ono butuh apa kon? Heh? Ono gaene apa kon? Lo gaene apa kon? Ngene lho Man ya. Iya iya. Aku lak nyambut gawe lak jeplok ae Man. Eh? Nyambut Nyambut gawe gawe apa lah saiki lho san lah. Nyambut gawe jeplok ae. Lho gak ono kayune metel aja jeplok. Gak ono rugi ae Man. Oh rugi. Kulak salak rugi, kulak sawo rugi. Iya iya iya. Kulak apukat ya rugi. Lho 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 lho. Kulak rugi ya rugi. Lho kulak rugi rugi. Apa rugi? Oh arek kok nek ngomong koyo ngono. Aku iki diutang karo wong Madura. Lho lho lho. Kok lancang utang-utang barang kon. Iya arane Dulmini. Lho. Sing enom lho kon aja kendel-kendel utang mangkane wong Madura ngono kereng lho lho. Kon iku Dulmini ya jenenge. Wis wis kon iku luput kon iku. Lho lah iya diutang wong iku kereng. Lah aku semaya ku dina Sabtu. Lah aku mrene iki ya takon ya nyun sewu lho Man. Iya iya. Warisan lho sing teko bapak lho Man. Ngene. Tak jaluk, tak dol, tak sarno utang ngono lho Man. Ngene, kon tak sejarahi saiki. Iya. Nek kon takon soale wariso, Lho. sapa? Ngawur. Sapa? Aku mrene iki perlu takon warisin. Aja mriki ta lho kon lho. Nek konane ngomong warisan kok iso disasar. Warisan ta? Warisan. Ya takoni aku gak limpat maneh gak selak maneh. Nek pancen wong bapakmu bae aku dulur, lah bapakmu mekas. Heeh. Pomo dipomo, warisan iki gak oleh dipecah, gak oleh dibagi. Selagi nek keponakan peno ing mang sik durung wayah kancik diwasa. Ngono. Lah nek kok wayah kancik diwasa, apa maneh gelem oma-oma, kenek dibagi warisan iki. Oh, dadi warisan iki gak oleh ngekekno aku lek gak aku iki suwe rabi ngono. Iya. Lek aku wis rabi esuk sore pamane sore rabi esuk wis kok kekno ngono. Iya. Lah iki apa lah aku ya mosok syarate kate rabi, Man. Lho iya sih. Lah aku sik durung duwe sir-siran iki. Lho mulane apa sebabe kon-kon rabi? Sebab kon nek bujang mungkin kon boros. Entek. Entek. Lah nek kon nglakoni rabi iso teneng, teneng. Oh, Iso dadi teneng. lek aku nrimo warisan, lek wis duwe bojoku iso tenong ngono. Teneng kok sih. Iku ayem ayem ayem. Ngono iso ayem. Wis aku njaluk tulung karo Peno ya apa carane aku iso nrimo warisan iki ngono. Ngono ta? Iya. Lah ngene saiki diatur ae. Ya apa? Njaluk tulung adikmu ae. Oh, menawar ah? Iya, nulung adikmu ae. Iso nulungi aku. Masalah iso iso. Lho, lho. Lho, wis suwe. Sik tas. Sik rentang-renteng. Lho iya iku lho kewer kewer. Dadakan ditumbasaken ali-ali ngeten iki, Pak. Ya apa? Niki. Lho keliru iku. Lho, monel iki. Aman gak mele lho, Nduk. Lho larang regane 220. 250 trepes disusuki selawe. Iki ngene lho, Ware yo. Iya. Aku mrene perlu njaluk warisan sebab utangku karo Madura iku yo akeh. Lah semaya aku dina Sabtu. Lah aku ngomong karo paman jare, aku gak iso nrimo warisan iku lek gak aku wis rabi. Ngono. Aku gak duwe sir-siran arek. Arek durung duwe sir-siran arene. Iki yo apa? Iki tangga bener dhewe mburine ome. Sapa? Kon iki pandangan aku tawakno. Sapa sapa sih? Karsih. Karsih sapa? Oh, tapi arek wis 40 dina. Wis mari 40 wis. Wong arek sedut kon tawakno. Iya iya. Ya apa maneh iki? Lah saiki diakal ngene ae ya. Ya apa? Ya apa? Wong iki sik dulur. Iya iya. Ya, sik family. Ojo sampak si Kartolo iki mang gak nrimo warisan bab utange akeh. Saiki diatur. Iki pacarmu, ya. Kastini iki. Ya bakal bojoku iki. Bakal bojomu iki silino adikmu, ancacakmu. Dadi bakal bojoku disilino kene. Peno silino Kartolo. Iya, ya apa? Wis bener apa peno? Lho iya. Wis. Peno tak aku nek jengkel-jengkel tak tukokno tampar tak jirit. Ya parek wong tuwek kok wani ngene arek iki. Oleh gak pokro iki lho peno. Gak pokro apane? Wong bakal bojoku kok disilino Kartolo iki lho. Sementara wae. Nyele ae lho. Wong tuwek kok tapi lak wong nyele ae. Sementara kanggo nrimo iki lho, nrimo warisan. Gelem aku, tapi ana syarate lho lho. Ya apa syarate? Dadi lilo. Iya lilo wis. Wis ngene ae. Pokoke aku iso nrimo warisan syarate apa ae? Engko ayo omongno apa ae. Omongno apa ae? Syarate ngene. Iya. Nek turu kudu dhewe-dhewe. Oh iya. Iya iya wis lah. Oh barang nyele kok. Gak gak nek aku ya apa sih iya. Dhewe-dhewe lho Pak ditenono ya. Iya iya heeh. Ya Dik. Iya ya War. Marang nek wis turu gak oleh ngomong. Oh ya wis. Terus bisuan ya ya ya. Terus minggu ngarep iki iya kudu dibalekno. Oh ngono ta. Iya wis. Gak apa-apa lek panjenengan. Iya. Perlune apa sih? Lek wis mari diresmekno dadi manten, terus nrimo warisan, wis tak balekno nang. Iya iya. Ngono ah. Ini perjanjian ngono awakmu gelem ah lho. Ya wis gelem pokoke aku iki nrimo warisan tak dol terus tak saurno utang, aku iki wedi. Lah iki apa perlu seksi ki tok apa liyane aku nyerah ae karo. Lho, sing enak wong desa ono pamonge. Iya. Desa ono peraturane. Iya. Sing enak ayo njaluk saksi Pak Bayan. Ngono ah. Iya. Ya sak karep sampean, Man. Susul ta. Susul kenek. Iya iya. Lah mulane perkara Pak Bayan iku mang disusul kenek, diparani kenek, ya ta? Kanggo mburu waktu. Mriko mawon Pak sawangane. Ayo rono ayo rono. Bek. Iya iya. Iya. Ayo wis. Pastol. Pastol. Kok bayan kok ngono sampean niku. Lho, lang sinten sampean mboten pastol? Kok kula niki bajul. Kula niki paseman, paseman. Oh iya paseman. Kok lali sih. Lah gawe ta? Nggih, kula bapakne Munawar. Oh iya. Lah kula mriki niki enten rembelune. Kula mriki enten prentululu. Kula mriki enten metuntung. Iki lho aja atuh tarik. Aja kupit tawar kok dikuwar. Aja gopo. Iki ngene ngene sik wis padano dhisik bokonge kene. Diwadahi bokonge. Iku lho, lungguh iki lho lungguh. Oh, lungguh diwadahi. Bacut bayan iki. Ayo apa iki? Niki ngeten lho nggih. Iya ya. Kula niki njaluk warisan kula sing enten paman niki. Tapi kali paman mboten asal soal napa wekase bapak kula rumiyin oleh nrimo warisan. Cuma nek kula niki pun rabi. Kasarane kula mbon nggadah sirsiran disili sirsirane Munawar dulur kula dhewe niki. Ya iki bojone Munawar iki. Nggih jange. Lah sing dadi bojone ndi? Lah niki jange. Oh iki. Bakale Oh, cek bakal. Bakal calon-calon. Nang terus awakmu sami nang bayan kene iki? Di saksi terus. Oh, njaluk saksi. Saksi. Oh iya ya. Kertolon kula jak panjenengan ini. Nek saksi sak jero omah mboten enak Pak Bayan. Iya. Sampeyan sekseni. Iya ya. Angsal bakal bojo kula disilih Kartolo, tapi enten syarate. Ngomong apa? Iya, ya tak seksenane wong nyekseni ae, apa to apa? Perlune lak ngajeni kalih pamong. Oh, ngono. Iya ya. Perjanjian kula niki tambah kuat ngoten. Ngono. Nomor 1, nek mpun bakal bojo kula disilih Kartolo, nek turu dhewe-dhewe. Nomor 1, bojone awakmu. Mboten maksude nek pun disilih bojo bakale bojo kula, kula pesen turune dhewe-dhewe. Oh, turune dhewe-dhewe ya siji. Nomor loro nek pun turu mboten oleh omong-omongan. Nek wis turu gak oleh omong-omongan. Nggih, pas jangkep minggu ngarep niki kudu dibalekaken. Oh, ngoten. Pas minggu ngarep. Minggu ngarep iki nggih kudu dibalekaken. Kudu dibalekno. Nggih. Wis mek telu iki tok. Nggih. Tak sekseni war. Nggih. Nek perlu kula tanda tangan mboten napa. Tanda tangan. Terimaken kula niki napa ngrusui rumah tanggane dulur. Ngono gak ono tanda tangan niku gak enak. Kali ini akhire kok geger ya. Pun nggih niki tiga nggih, pun. Nek turu kudu dhewe-dhewe, nek turu gak oleh ngomong, minggu ngarep dibalekno. Ya ya wis jelas. Nek ngoten War bojomu tak gawa. Iya iya. Man. Iya ya nak ya. Anu sirsiran Munawar tak gawa. Ya kawan kawan wis. Kawan. Pak Bayan matur nuwun lho. Oh iya ya nak ya. Kawan bojomu dhewe. Ya apa ya wis. Lakare wis diserahno ya wis katut aku. Ya ya apa? Wis gak apa-apa sih. Lah nggih, terus sing diserahke ya ngene. Wong ngomong-ngomong blakrak nang kidule kali ya. Sementara. Lah iya. Sementara deh. Lah wis diserahno ta. Masih iya dulu. Masih aku lha apa sih wong iku perlu nerima warisan. Iya lah ya. Nyuwun pamit, Dik. Iya ya. Bareng nggih Pak Bayan. Iya ya nak. Iya. Enak ngene lah enak. Iya, iya. Enak ya apa? Kuat perjanjian. Nah, ya. Nek meni-meni ana apa-apa ya iki tanggung jawab penuh mbek aku. Iya, aku melok nyakseni kok. Tapi gak oleh geger lho sak. Mboten, mboten. Sakwise mari apa iku nggawe seksi aku. Dadi awakmu nang nggo omah, ojo atik cawi-cawi aku maneh. Mboten. Dadi nek wis teko omah apa perlune nggo omah, kudu diberesi nggo omah, ya. Ya sewu, Bayan. Kula kula dayo lah. Nggih. Mosok dijarno ngeten manggon. Lho, empun kok yen mburi men enten. Iya. Belum terkalih niku kula damelaken kok. Walah, ayo balik. Kula mboten butuh suguhan kok. Pun Pak Bayan. Nggih. Ya sing susah aku lah wis jangkep seminggu kok durung dibalekno sih. Kon niku seminggu apa pikun ta ya apa kon niku? Bapak iki ya apa aku pirang-pirang dina gak arep mangan gak iso turu ya mikirno bakal bojoku disilih tolo iku. Lah nek terus bakal bojoku disilih tolo gak dibalekno aku ngrabi peno ya. Arek iki pelik. Oh, arek kok potongane lho lak lho lho. Modelmu iki lho seminggu kok dibalekno iki sik oleh 3 dina. Kon niku kangen tok ae kok apa kon niku? Lho wong ketok meripat dari, Pak. Oh, masih ketok meripat ya ndelok waktune ndelok dinane iki lho. Sembarang lek tak sesuaikno karo perjanjian. Iya, iya. Pas minggu ngarep iki kudu balik. Lho Dibalekno. saiki iki wis wayahe balekno kok durung dibalekno. Saksine Pak Bayan. Pak Bayan masuk pamong. Iya. Bapak wisan dan saksi. Heeh. Aja kuwatir. Nek sampe Kartolo gak balekno bojomu, engko aku nuntut engko. Lho sepisan peno nuntut Pak Bayan, Iya. aku nuntut peno. Lho iya. Iki tanggung jawab peno sing Nek gak dibalekno Kartolo perlu tak unggahno nang atasan. Ngono. Tak laporno polisi, teko kono cek diucut. Cek diuyup. Cek diuntut. Aja mesti takon iku. Aja mesti takon iku. Aduh, aduh, aduh. Lah iya cek diusut, sampe diucut. Oh, ayo Rono. Oh, Rono, Ayo. Rono. Apane? Ya apa, Tin? Apane ya apa iki? Lah ya wong sir-siran kok disileno wong. Ya baba lho. Lah aku wis kadung mendalem mari. Gak mendalem ya apa Cak Tolong wis kadung dadi siji kok. Lah aku karepku ben lak njaluk turung karo paman cek digolekno dulur-dulure to. Dadi awake iki Sampeyan kok ndredeg kabeh sih. Hawane manten anyar lho hawane. Lah ya aku lak wis njaluk kurungan karo. Aku wis aku wis pelo kabeh ngene. Iki mosok dadi manten cek tas wis. Iki lak wis disano dadi kemanten iki. Heeh. Terus ya apa paman awakmu njaluk balik ya apa? Lho ya embo. Ya iku sing abot rek. Lah lek Ya aku apa wis kadung pusing aku. Lho lah aku dhewe monggo awakmu njaluk balik, aku ya wis koming. Lah ya mangane ya apa terusan iki? Wis gampang ya apa kon tresno mbek aku apa enggak? Wis nemen rek. Aku ya tresno ya. Kadung gumel. Lho. Aku iki gak ngerampas, jane gak ono dodol aku kepengin ngerampas sir-sirane Munawar enggak. Lah Lah cuma iya. sing duwe akal paman dhewe. Karepku lak ya wis ya mburek karo jawane. Rupane dhek ya wis wis ikhlas ngono kok. Iya lah, nek gak ikhlas lak gak oleh Lah mesti. iya. Lho, Lah, Man. Iya. Aku mbek Sampean man, aku nyeluk man ya saiki ya. Iya wis paman wis. Wetes ya arek. Lah ambek Munawar ya nyeluk Ode. Dadi kalau Nyeluk aku pase, Terus saiki nyeluk aku apa? Dek, Bapak, Apa? Apa? aku suntik dhisik. Nyuntik kok busimu aku niku. Yes. Piro-piro man awak dhewe dadi manten anyar gak ono alangan suatu apa. Iya iya iya. Kon campur-campur apa mulai. Sing tak jaluk sebab manten anyar iku akeh alangane. Iya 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 iya. Nomor 1 kale metu-metu nang ndi-ndi. Iya, Oh iya. Dadi 40 dina kudu ana omah. Iya iya. Dadi lek ana apa-apa lak gak sampe dipaido karo para pini sepuh. Iya iya. Soale kemanten anyar yo sirikane gedhe Pak sakjroning 8 dina ya lho. Ya. Iya. Sepisan ya nomor 1 sirikane. Nek ana terminal gak oleh utang-utang permen di kono. Ping pindho gak oleh nubruk prauto. Ngomong apa ae kok dikotakno. Oh, utang permen barang kok dikotakno. Lah lek ngono enten ana kene man karo Munawar aku tak nglencer sik nang Malang. Lho lho, dhisik sik. Kon lho, nang Malang lah kapan Lho, kulimu nggih. kon? Apa nang Watu Agung kon? Iya, Gak ngono pamit peno nang ndi? nang Malang. Kate metuki bari aku. Kon nglencer mbek bakale bojoku kon jak merono Teng Klojen. Iya. nang Malang. Nggih. Bapak, Apa? ngasani kademen dadak. Ya Lah, apa? lah longgo-longgo sik, longgo sik. Gak urusan iki ya ya balekno. Lho, balekno apane? Lho, Aja guyon ta. iki lak melanggar perjanjian lho. Balekno Iya. apa? Balekno apa? Ya Pak. Lu ngomong apa kon iku? Wong iki aja ngrusak pagerayu. Wong Iya. lek kadung rukun aja atik misahno wong iku elek. Apik, Gak oleh. apik, War. Lek wong ndapukno oleh tapi lek misahno Lho, iku gak apik oleh. iku. Lah sing misahno sapa? Lho lah dibalekno apane? Lho, bakale bojoku mah kon sele. Lho, gak ngono sing ki apa sih iki? Urusan kapan sih iki monggo? Masalah. Iya. Urusan kapan ya sih kon lho? Bapak. Apa? Sing bener iki Kartolo sing salah aku ta Pak iki, Pak. Masalah prosoku sing bener Kartolo prosoku. Wis ngene ya apa sih undang-undang sing dhisik ya apa? Iya, ngomong undang-undang. Nomor 1. Nek Apa? turu, nek turu Kongkon? dhewe-dhewe. Nah, nek turu panjene dhewe-dhewe lek wis turu. Dhewe, ampun turu. Iya, lek wis turu dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe Iya, ya? wong turu ae. Iya. Iya. Lah lek durung turu, ya wis pikirin dhewe rek. Manten Jenenge anyar. Ya, ya kamu, nomor loro, nomor loro. Ayo, nomor loro, ya Nomor gak loro. apa-apa. Lek turu gak oleh omong-omongan. Iya, Bener. Lek wis turu ya gak ngomong lah turu. wong turu ae. Wong turu. Lah lek durung turu, Melek. ya sak bajek wong jare manten anyar. Ya guyon barang. Ah, nomor loro, Ya nomor telu. guyon barang, ya Iya. jiwit-jiwitan barang. Iya. Aku ki lak nganggur Pak aku ya. Gak apa nomor 3. Nomor 3. Seminggu dibalekno. Minggu ngarep kudu dibalekno. Iya. Minggu ngarep. Sampeyan masa ngomong seminggu, wong minggu ngarep. Minggu ngarep ya seminggu iki, minggu. Pokok tahun sampai tahun 2000 lak akeh minggu ah. Minggu gak minggu iki gak minggu ngarep, minggu maneh. Minggu maneh. Minggu maneh kuwi. Oh iya, War. Oh iya, War. Wong salah kon ngomong lambe gak kon topo iku apa. Salah kon nek ngomong. Kok nyalano aku iki lho. Seminggu, 7 dino ngono lho. Minggu ngarep bare kon iku. Iya. Lah iya, Dik, lak bener ah bisa. Waduh, etese, Dik. Pase. Ali-aline sepuan balekno. Ya apa rek? Iku tanda mata. Ali-ali ngene dijaluk maneh. Nyok iki lho gak arep aku. Ya apa kon niku? Masih ngono ayo. Nyun sewu War karo paman pisan. Aku gak tegas kok ngapik pacarmu yo enggak. Rampas yo enggak. Lah pancen iki karepe paman. Lah rek kadung mendalam. Lah aku gak apa-apa. Tapi lek umpama tini dipeksa balik sampai bunuh diri. Ya apa? Apa? Tak tarine ya, Pak. Seksenono. Ya ya tarin tarin. Kon wis seneng sih ambek tini. Lho lek aku ngono kari-nari kono lek kono iya ya apa sakno. Iya iya, soalnya kon ambek aku dulur. Lah aku lek ngono tengah-tengah kuwi. Eh, Dik. Lahir batinmu ya apa kon ambek Kartolo saiki ayo tak kerbek kon. Aku ta? Iya. Wis cinta. Cinta? Cinta 100%. Wis nemen. Bapak, apa? Lah apa Pak? Wah, rek kok kon kabeh ya sih kon niku. Aku iki ya apa, Pak? Repot aku niku. Lah gak uman terus, Pak, aku iki, Pak. Mulane iki tak pikir bener ngono ya. Iki family barek kon. Pernah tuwa Kartolo. Sing penting wong tuwa kawin dhisik, adikne engko-engko. Mburi-mburi. Iya mburi-mburi. Kok iso engko-engko ya. Iki duduk jodoh sampean. Mana ngene lho, Pak. Iya. Sampean niku ya wirawiri nggawa arek wedok gak nang diresmekne iku digunung karo wong. Iya. Seneng ndang dirabi. Ngono lho. Pancen iki duduk jodoh peno bae. Aku lho gak ngrampas lho. Iya iya iya. Njaluk lho, ojo dicontoh masalah iki. Iki cuma ya jodoh ibarat pasti dadi gak kenek semono. Ngono lho ya. Aku ya gak apa-apa, perkara kon pek saiki aku wong ngalah. Iya. Wis tak serahno kon wis. Ya lek ngono. Wis ayo rundingan nduk jero, mangan-mangan dhisik ya. Lek ono salahku ya njaluk sepuro ojo sampe iki mendol mburi. Oh iya iya ngono. Ayo mendol mburi lak enak. Ayo ayo.